Iko padusa pondok Decan kalebet Kutha Reyok Ponorogo nggih. Mekaten. Ing dalu menika tiyang kula kakung ngawontenaken pagelaran Limpik Waduca. Menika ingkang badhe angasta kalebet putu wayahipun anak Mas Idalan Sukresna Agung Nugroho putra sawadinipun Ki Anom Sulasa saking Mandingan Wali. Mila saderengipun berkas saka ngidul para alim ulama ing dalu menika dipun suni mugi-mugi anggenipun ngasta anak kula ing dalu menika tansah lulus ing prodito. Para bapak saha ibu kula boten katalungken salam menggahipun selawat kula kunjukaken titahing Gusti pinggih Mustikaring jagat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan parinsyaallah tansah mawantu menggah saatipun wiwit ing donya prating ing jana komandi. Para bapak saha ibu, kula ngatur wingi menika panjenenganipun eyang kula Joko Sutresna kula suwun pinarak pepanggungan singkat saking palenggahan tumuju pepanggungan menika anak kula Mas Idalan Sukresna badhe dipun paringi utawi sasampun tokoh wayang tinggal menika. Panjenenganipun tiyang kakung Joko Sutresna kula aturi tindak inggih boten pepanggungan. Tindak ini bias ayo Jakarta. Lulus ing lurito anggenipun tiyang kakung Joko Sutresna anggenipun nyerahaken wayang dumateng anak Mas Putu Idalan Sukresna Agung Nugroho tansah lulus ing lurito. Para bapak saha ibu kula matur sembah dumugi panuwun sandhèripun tiyang kakung sampun somadya ngatung kajawen sedaya wonten sing ngatung saben warok bukit atau sudah gunung bangun bukan saya keputi para alim ulama somadya kanthi hormat makaten. Monggo yang putri yang Joko Sutresna kapurih minggah pepanggungan menika dipun pundhut damelipun kalih putripun makaten. Yang kakung tindak mriki malih jajar kalih putripun Kung. Niku kalih dulure niku anak dalang niku ayo foto karo kakung. Iki gawean. Mari geser Milan City. Milan malah. Oh, bon. Satu pagi, satu
bebas monggo. Satu, Purna Lampung pamripun gambar Eyang Putri yang kaku kali ingkang putaranipun sampun purna tansah lulus Indrawita. Kula menika nggih kalebet anak putunipun Simbah Joko ngaten. Oh nggih, pangapunten saderengipun saking santripun Simbah Kakung Joko kapun minggah pepangkuan dipun kulit gambaripun nggih. Monggo kula rantos boten saged sesa. Dan kangge dokumen yang aku dan kali putu-putune pun boten apa dipun gerak nggak. Gitu. Salipun yang Joko atas singkatnya Ngawi, Madiun, sukses ing Surabaya. Enten sing ngajeng dipane Joko nenten mawon kaya ngaten nggih. Yang aku lalu Mbak Putih tasing ketinggal. Nah. Kita kesesal. Sing kekeco atau mawon. Rati ngilen mas. oke, terus, Gilan terus. Bon, bersama kita ya. 1, 2, balik. 1, 2, 1, 2. Aspare. 1, 2, 3 lagi. 1, 2. Jadi ngeten Mbak Kakung nito gantos pesindenipun foto oleh kalih yang putri yang kakung. Sindene sedaya anu gumeneng nderek Mbak Kakung. Nggih, kalih kakung. Kangge dokumen yang kakung mugi-mugi pinaringan umur panjang, umur kang barokah. Saged tutup ngomong anak putu sanggah waringipun. Nggih, kula niki jane kula niki pun canggahe jane kula niki. Geser lagi Gilan. Yang lagi Gilan. Putrane dalang niku anu caket Mbah Kakung, putrane dalang niku nyedak Mbah Lanang. Nah, niku. Nah, niku putrane dalang ini lho. Nggih. Bon, bersama lagi. 1, 2. Lagi 1, 2. Bebas monggo. 1, 2, 3 lagi. 1, 2. Nggih, para bapak sapa ibu, matur bumi panuwun
ganggu sauntawis. Saking kula pribadi wonten kathah kekarengipun nggih namung budidayane manungsa tanpa nggih ngungkuli garis sesang yuang mantos kula kathah kekarengipun nyuwun agung samudra pangasampan panutuke ngatur aturi salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalih. Amen.
Ayo dadah, ayo balik. Balik. Saya pun tadi hitung guna orang baik. Balik masuk, masuk ya.
tumingal prang campuh samya medali ler tatet wilating manguncang nidi benjang sangat jimijil latinya madaliu puwus terus Surawilaka saya buta singa prakil Togo Tejo Mantrika kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun Prabu Dewasrani Bilung dalem Bas kowe wis tau gandrung kok gandrung kalih bocah wadon iya kok niku jaman nom-noman kula riyin gawean kula nek mung gandrung niku kula niku nek perkara gandrung jaman riyin nom-noman kula niku enten bakul pecel sing rada semok nganten kula tunggoni nganti sak kukute dagangane enten bakul kopi sing rada mlenuk nganten kula enteni nganti sak rampunge niku jaman kula ning sakniki niku pun benten kula niku ngrumangsani tuwa merga tuwa niku saka tembung gampang metune nyawa tuwa niku kudu bisa buntu hawa lah nek gandrung kalih cah wedok ngaten takon buri kula Bilung niki pengalamane kathah niki kowe wis tau gandrung Bilung kerep ditampa ya kerep ditolak ya bola-bali nek kula niku bocah cong ya Bos bocah cong kula sing penting wani nembunge nek kula niku ditampa ya alhamdulillah ewadine ora ditampa ora masalah idep-idep tuku nomor blong ngoten mawon mergo cah wedok niku nek ngekeki lampu abang niku genah ditolak nek ngekeki lampu ijo lampu kuning nah niku ndak ditembung engko selak dipangan kancane ngono ngoten Bos kula niki lho Bos rabi niku bola-bali Bos wong kula jaman biyen mawon bojo kula dipek wong tekekne ya Bos kowe kuwi lho enek anakmu lho diomongke mboke lho ngono wis ben diomongke wong gandrung kuwi rasane kaya ngene iki kok mboten karo-karuan wong gandrung niku kalih lara untu wonten sik lara gandrung niku sing paling abot bisa temen kok bisa temen ngeledo marang atiku kok yuh tak lali-lali nanging bangkit ngalelo tak lipur nanging saya kuwur sinten to niku Kyai Betari Dersanala Kyai Swargadana kok niku menah wong wit biyen kok wong niku mawon ngatur nggih pun
Kula mboten maiben paduka taksih nuda wis dadi ratu dereng dijejeri garwa prameswari. Ning ditata riyin penggalihe diunggahke diunduke ngaten. Apa kleru kok? Aku putra dewa. Putrane Sang Hyang Jagat Giripati apa kleru? Apa keduren? Yen to aku mung kepengin rabi Yayi Dersanala kok. Boten perkara dhuwur cendhek. Ning ngaten niku kula pun matur bola-bali. Nika niku widodari, mongko widodari niku ayune ngungkuli wong. Boten enten tiyang Macapada mriki kok kaya widodari niku boten wonten. Mula ayu niku nek kliwat saka ukur niku regane lalang iso gondol nyawa. Walang apa larang? Larang. Wong ayu niku regane larang. Lah nek pengen murah-murahan neng komplek Kedung Banteng ana pirang-pirang. Saiki wis tutup. Kuwi larangane agama. Apa iya? Iya. Saiki ganti online. Men cepet. Ayo iki cepet kuwi online iki. Micet to? Aplikasi ijo to? Aku kulino iki. Ngenyang 300 bae lanang. Ah, ini aliran sesat iki. Ngatur nggih, ampun. Menika niku bojone tiyang. Dersanala niku garwane Raden Janaka menawi jenengan raya. Niku mangke sami kemawon jenengan ngrusak pagrayu ngrebut bojone wong. Bakal tak rebut kok. Aku mbok anggap salah ora apa-apa ning tumrap aku, tumrap panemuku. Gagah-gagahe wong lanang kuwi nek iso ngrebut bojone wong. Saya meneh iso ngrebut bojone yoga lha kuwi. Gagah-gagahe wong lanang iki lho kok. Oh, wis aliran sesat iki. Wis rasa dikandani kan. Pancen ratu iki angel. Angel iki rasa digarap kok ya. Mbah raidep kok. Sing baku aku kudu kelakon daud lawan Batari Dersanala. Dasare aku wis dipayungi Kanjeng Ibu Batari Durga kok kowe rasane. Tansamar pamoring sukma sinukmaya wenah ya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalbu. Walah yung. Dados ingkang ibu menika nayogyani. Iya kok. Malah kepara titi mangsa iki sebono ngarsaning Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Jagatnata. Lho. Lah niku mangke jenenge rusak ajak-ajak ngupaya golek kanca nek kaya ngoten iki. Ora susah kakek gunem kang tanpa guna. Titi mangsa iki Kanjeng Ibu bakal minta ana ngarsane Kanjeng Rama pukulun supaya misahake Kakang Janaka kelawan Yayi Batari Dersanala ing pangangkah supaya kaboyong ana ing Tunggul Malaya. Mula kang saka iku kok Kret klampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung derekno lakuku kok. Siapno wadya bala budal nganggo masoli monggo.
maju yo. Kalau yakso, maju ini kalau yakso. Cuman kahancur sebar lindu bumi. Gendang kancing langit lap-lap katon kala yaksa kula wonten dawuh kelurah
Itu kan apa? Sira diutus kelawan Prabu Dewasani kenen ngetutake lakune sinuwunmu munggah ana ing kayangan mekaten Kiloraya Bundala dina iki ya ngestaken dawuh Bundala dina iki welinge Mbah Joko kowe buta gedhe kon ngetokke sore iki ditokke wis sah iki iya dikoprolke gak ki kok Koprolke. dikoprolke ora iki Koprolke. Ping 10. ya apike ya dikoprolke ya dikoprolke dekmu ngelingi Mbah Joko nek kowe engko iso koprol ping 20 arep disawer 100 jarine Ayo, mantap. tenanan ora wong sabatan gone mbae dhewe kok ya wis gage legani eyang kakung dikoprolke ya kowe pilih koprol buta siji apa buta loro lah buta loro bareng koprolke apa ya kena ya wis siji sik wae buta loro sampeyan rene dan jajal dikoprolke iso apa ora lah ndek ben wis koprol no masa kon koprol neh lah ndek ben mung ping 10 iki 20 kok apa iso kowe nggih wis tak dawuh ya koprolke mlaku lon-lonan yo Kurang pakai. wis dikoprolke kono Iki pun cekap. sing hati-hati aja nganti leset Ten kamera. Oke. ayo minangani pamundhute eyang kakung ya buta gedhe dikoprolke sik iki umpama dalange wong besik apa ya ra entuk lho iki Boleh. entuk Mbah Asal. tak bisik Mbah ya ngelak Mbah Terus ya oleh. Madang-madang sih. Lagi. gerbong joki letak lewatku le ya